Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Dan segala sesuatu kami ciptakan berpasang-pasangan supaya kamu mengingat kebesaran Allah. Ingkang satu binegana para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan Piroso saking Allah Ta'ala mugi kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula sholawat salam tansah aturaken dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit saking keparengipun Bapak Haji Wiratno Ibu Hajah Sumiati, kula kapiji ngaturaken urut reroncening tata cara pengaosan ing wanci dalu menika. Saderengipun kula matur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken panuwun syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nugraha awujud punapa kemawon kanthi sesarengan maos alhamdulillahirabbil alamin. Para tamu sedahan kakung putri ingkang winengku ing suka basuki Bapak Haji Wiratno Ibu Hajah Sumiati ngaturi rawuh panjenengan sadaya ing wanci dalu menika saperlu kasuwuni pambiyantu donga anggenipun Bapak Haji Wiratno Ibu Hajah Sumiati badhe aningkaken putra kakungipun ingkang asesile Arya Putra Pamungkas kalian putra pawistrinipun Bapak Yongki Eskardianti Swardi, Ibu Diana Inayati, nggih ingkang asesile Dianisa Yulia Rahma. Samangke kanthi maos Al-Qur'an saha donga mugi anggenipun lintang sapargan panganten. Kalampan kanthi sae boten wonten alangan sunggal menapa wiwit purwa madya saha wisana pinanggih rancak gangsar kapara ngremenaken dene minangka reroncening tata cara ing dalem menika ingkang sepisan pambuka kalajengaken atur pambagyawadya saderengipun waosan ayat suci Al-Qur'an lan samangke dipun lajengaken tauziyah acara sajenipun paripurna mengaten tata cara penaosan ing wanci dalu menika. Para tamu sinedahan kakung putri ingkang satu huluring budi kangge ngemeni wekdal sumangga tata cara pengaosan ing wanci dalu menika dipun wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun tata cara atur pambagyawadya ingkang badhe kasarira panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Haji Sabarnalimo, Magister Manajemen Magister Pendidikan ingkang kaapit saha kasumbul Bapak Haji Wiratno Ibu Hajah Sumiati saha Mas Bagus Arya Pamungkas.